Ya wonge. Halo wonge ya. Kalah ro adine. Yo. Ayo. Sambung wanci dalu. WNG.
Sik. Ayo yo, monggo yang uti. Ayo yo. Iya yo, iya yo. Oke yo. Gondes. Dalem Sing ngersake gubuk asmar sinten wae? Mbah Putri. Mbah Putri. Oh. Kersa joget mriki to Mbah Putri. Nek kono lagi repot. Loh, Bapak Hajat mau teng pundi? Lah dalah. Bapak Salomo. Lho. Loh, kok dadi pengantin sunat? Lagune mendung tanpa udan. Iya. Tak kira pengantin sunat iki mau, Mas. Iya. Jebule ingkang mangku gati. Oh, alah. Iki coba sih. Pak D, Pak Solomo, nyawer riyen mboten napa-napa. Oh mengke ya. Oh nggih, lo gua N. Ning wis masuk wis. Ansar, fokus ya. Sidik. Oke. Pak Demin. Pak Min, di Pak Min. Pak Min nyambing slot. Ya. Mula ta mula. Ya. Ya Allah. Ya lo, yes. Ini fan berat aku ya di YouTube tuh. Makasih ya Pak Demin ya. Luar biasa Mbah Min. Piantune ganteng. Oh, tumpakane Pak Jero lho iki. Pak Jero panas jobo jero. Ora Mas, itu tumpakanku. Tumpakanku paling penak iki lho Pak Demin. Jos. Is. Catatan Ya. sakjroning ati. Tatan luntur saya merangati. Aku kowe dadi karawa merga laran ning gubuk asmara.
gondes, campur sari sekar budaya. Guayang. Mung siji sing kurang. Apa, Mas? Ya ada wis nukut. Ki urung kukut, Mas. Oh, seragam. Iya tenan ya. Pantesan Bambang wis rada abut ya. Lah iya. Sangel. Mbah Min aman, Mbah Min? Mbah Min aman. Oke. Sehat, Mbah Min? Apa ki? Aku ora roh lho kuwi. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karwa merga leren ning gupuk asmara. Alhamdulillah ya, Mas. Alhamdulillah wa Bapak syukurillah. Salomo acara hajatannya berlangsung Bener, lancar. Ngono. Nek bayani apa? Monggo. Ayo Bapak Salomo, Pak De, monggo. Ayo yo yo yo. Iya iya iya. Lamat was katon bejane yen bon. Bapak Salomo pacaane sarwa asri jroblek Ayo
nek personil nom-nom ya kok ngene Mas marake kesel. Piye? Saiki? Oh bariki. Cium ya Allah. Pacaane sarwa asri sari gayenge kaya ngene lho Mas.
Mas Mulya.